wa salasuna lan 30 iku hifdzul lisani ngrekso lisan iku hifdzul lisani ngrekso lisan amma saking perkara layam bagi kang ora sayukjo apa ma layam bagi kang ora sayukjo apa ma qala dawuh sapa Allah taala ma yalfidhu orang ucap sapa insan orang ngucap sapa insan min qaulin saking pangucap illa ladaihi angin ing dalam angin iku tetep ing dalam sandinge insan angin iku tetep ing dalam sandinge insan raqibun utawi malaikat raqibun utawi malaikat raqib wa atidun dan malaikat atid. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala dawuh sapa Nabi Qimuddin utawi jumenenge agama iku as-shalatu salat wasanamul amali utawi punuke amal iku al-jihadu jihad wa afdalu akhlaqil islami utawi luwih utamane pira-pira akhlake Islam iku asumtu menang yaslim sehingga selamat sapa anasu menungso hataya selama sehingga selamat sapa anasu menungso. Jadi dawuh cabangan iman sing nomor 34 gini ku menjaga lisan dari setiap perkara yang tidak seharusnya diucapkan. Dawuhipun Allah, tidaklah seseorang itu mengucapkan suatu ucapan kecuali di sisinya diawasi oleh malaikat raqib dan atid. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu teman satune Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku kana ana sapa man iku yu'minu iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil lan dina al akhir kang akhir falyakul mangko becik ngucap sapa man khairon ing bagus au liyasmut utawa becik menengo sapa man nek pancene iman karo Gusti Allah karo dina akhir ngucap sing apik utawa luwih apik meneng. Ora iso ngomong sing apik menengo. Wong
dolanan game ngono karo misuh-misuh. Iki penggawean apa? Dolanane ra penting malah dadekne misuh. Faqala dawu sapa Asy-Syafi'i, idza arada dalam nalikane ngarepake dalam nalikane ngarepake sapa ahadukum salah siji sira kabeh al-kalama ing ngomong fa'alihi mongko iku ing ngatasi ahad iku ayu fakiro yen to mikir-mikir sapa ahad fi kalamihi ing dalem omongane ahad. Nek arepe ngomong dawuh Imam Syafi'i arepe ngomong pikirin dhisik omonganmu sing arep omongne iku mau. Ora mikire bar ngomong fa in dhaharat mongko lamun pertelo apa al-maslahatu kebagusan maslahah utawa kebagusan ya takallam mongko gunemono sapa ahad gunemono sapa ahad wa in syakalamun mamang sapa ahad lam yatakallam mongko ora usah guneman sapa ahad hatta tazhara sehingga pertelo apa maslahah. Jadi nek kira-kira apik nek diomongne apik ya omong ora apa-apa. Tapi nek ragu-ragu apik apa gak ya wis mending ora usah ngomong sik sampai jelas bahwa ketika nanti diucapkan itu mendapatkan maslahah. Wa min kalamil hukama iku setengah saking ucapane dawuh pira-pira ahli hikmah. Sapa enggak bakar jupol? Setengah saking dawuh ahli hikmah. Man utawi sapane wong iku nataka ngucap sapa man fi ghairi khairin ing dalem liyane kebagusan faqat lago mongko teman-teman nganggur sapa man. Wong kok ngomong tapi omongane ora ngomong sing api-api maka sejatinya dia itu nganggur ora nek manfaate. Waman utawi sapane wong iku nadhara ningali sapa man fi ghairi atibarin ing dalem tanpa ngalap tulodo faqad saha mongko teman-teman lali sapa man waman utawi sapane wong iku sakata meneng sapa man fi ghairi fikrin ing dalem liyane mikir faqad laha mongko teman-teman lelahan sapa man dolanan meneng tapi ora mikir iki jenenge dolanan. Wa qala dawu sapa Hakim idza a'jabaka ing dalem nalikane nggawokake ing sira apa al-kalamu ngomong fasmut mongko menengo sira wa idza a'jabaka mongko lan ing dalem nalikane nggawakake ing sira apa asumtu meneng fatakallam mongko gunemono sira. Ketika kamu itu kok menyukai bicaramu atau kamu merasa hebat nih aku nek ngomong jan kabeh ngrungokne iso fokusnya ngaku. Akhirnya sampean gumun dengan dirimu sendiri, maka nek ngono kuwi meneng wae. Luwih apik meneng.
Dan ketika kamu itu bangga atau kamu merasa menyukai tentang diammu, maka berbicara. Maka berbicaralah. Wah, kan ngono to. Pas. Aku menang nang kabeh melok menang. Kuwi ngomong wae. Bener. Jadi ben sebalike. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyubhatu utawi cabangan. Wasyubhatu utawi cabangan al-khamisatu kang kaping 5. Wasalatuna lan 30. Iku hifdzul farji ngreksa farji. Amma saking nyegah. Amma saking perkara. Amma saking perkara nah kang nyegah. Nah kang nyegah sapa Allah. Nah kang nyegah sapa Allah taala. Anhu saking man. Minaz zina saking zina. Wal liwat lan liwat. Wal musahaqati lan adu farji. Wal mufakhadati lan adu pupum. Fal liwatu utawi liwat wa ya liwat iku idkhalu zakari nglebokake zakar. Nglebokake zakar utawa kelamine wong lanang fid duburi ing dalem dubur. Wal musahaqatu utawi musahaqah ya musahaqah iku antafala yen to agawe sapa sira keliru iku antafala yen to agawe sapa almar'atu wong wadon ma'amis liha sartane padane imro'ah fi farjiha ing dalem farjine mar'ah wal mufakhadatu utawi mufakhadah ya mufakhadah iku ayyaf'ala yen to agawe sapa rajul wong lanang ma'amis li sartane padane rajul fil fakhdhi ing dalem pupu. Cabangan yang ke-35 yaitu menjaga kemaluan, menjaga farji. Menjaga farji dari apa? Dijaga dari sesuatu yang dilarang oleh Allah. Apa larangan Allah? Apa sesuatu yang dilarang oleh Allah yang berhubungan dengan farji? Oh banyak ternyata. Ada yang namanya zina. Ada yang namanya liwat. Terus musahaqah. Terus mufakhadah. Ini papat. Zina, liwat, musahaqah, terus mufakhadah. Zina wis genah, ya toh? Memasukkan alat kelamin laki-laki ngene perempuan sing bukan yang bukan halalnya, wanita yang bukan istrinya. Sing liwat napa? Liwat niku memasukkan alat kelamin laki-laki pada dubur. Mbuh ngene wong lanang, mbuh ngene wong wedok, mbuh ngene bojone dhewe masih ngene bojone dhewe ya ora oleh. Nek liwate dubur. Omone ngene wong lanang, naudzubillah. Jenenge sodomi. Wal musahaqah itu adalah perbuatan antara perempuan dengan perempuan. Perempuan yang menyalurkan hasratnya dengan sesama perempuan. Niki ya ora oleh. Terus apa nih mau? Mufakhadah itu antara laki-laki dengan laki-laki. Ini juga tidak diperbolehkan. Semuanya ini terkait dengan menjaga kelamin, menjaga farji. Berdasarkan dawuh Gusti Allah, qala dawuh sapa Allah taala, wala taqrabu aja marek sapa sira kabeh. Aja marek sapa sira kabeh. Aja marek sapa sira kabeh. Az-zina ing zina, innahu temen satune zina. Iku kana ana apa zina? Iku fahisyatan kang jember. Jember niku ngilani untuk Jember daerah Jember. Jember niku ngilani kotor. Wasa'alan sa'alalane. Disaile.
Wa sa'alan sa'ala-alani apa zina apane sabilan dalani. Iki larangan ayat yang menunjukkan larangannya zina. Mendekat saja tidak diperbolehkan. Wa qala dawu sapa Allah taala atatuna dzukrana minal alamin. Wa qala dawu sapa Allah taala ainnakum ana ta temen setune sira kabeh. Ana ta temen setune sira kabeh iku la ta'tuna yakti nekani sapa sira kabeh ar-rijala ing pira-pira wong lanang. Ar-rijala ing pira-pira wong lanang. Syahwatan ing syahwat. Min dunin nisa'i sa'liyane wong wadon. Bal antum balik utawi sira kabeh. Balik utawi sira kabeh iku kaumun kaum musrifuna kang ngliwati wates. Awakmu kok mendatang menyalurkan syahwatmu ke sesama lelaki. Maka kok gak nyanggone perempuan. Ngono kuwi berarti awakmu kaum-kaum yang melewati batas hukum. Faqala dawu sapa an-nabi, innallaha teman satune Allah iku la yastahi. Iku la yastahi yakti napa niku wau. Iku la yastahi ora isin sapa Allah. Ora isin sapa Allah minal haqqi saking nerangake perkara kang hak. Saking nerangake perkara kang hak. La ta'tu aja nekani sira kabeh. Aja nekani sira kabeh. An-nisaa ing pira-pira wadon. An-nisaa ing pira-pira wadon fi adbarihinna ing dalem pira-pira dubure nisa. Jadi jangan sampai berhubungan badan dengan istri lewat dubur atau jalan belakang. Maksudnya dari hadis di atas, innallaha teman satune Allah iku la ya'muru ora perintah sapa Allah bil istihya'i kelawan isin. Bil istihya'i kelawan isin mim bayanil haqqi saking mertelakake perkara kang hak. Saking mertelakake perkara kang hak. Faqulu nadhim mongko utawi dawuh nadhim rupane tagunamu iku bitakdiril mubtada kelawan ngira-ngirakake mubtada wa huwa utawi mubtada iku fi maudhi'i jazmin ing dalam panggonane jazm. Jawabul amri yaiku dadi jawabe amar. Wal makna utawi maknane iku idza hafizta ing dalam nalikane ngreksa sapa sira ing dalam nalikane ngreksa sapa sira lisanaka ing lisan sira lisanaka ing lisan sira wa farjaka lan farji sira fa anta mongko utawi sira iku tuhasilu ngasilake sapa sira ar-ribha ing badi fid daril akhirati ing dalam akhirat. Jadi kok iso njaga lisane, nggo njaga farjine maka akan selamat mendapatkan keberuntungan nanti di akhirat. Qala sapa an-nadhim ad-din nakanono sira al amanata ing amanat Allah ila mustahiqiha maring wong kang ngahaki amanat Qala sapa Allah taala innallaha loncat no la tuqatil aja merangi sira musliman ing wong Islam wahdhar lan ngedono sira ta'aman ing panganan tsumma malaka nuli ing bondo sira tahrumu mongko mulya sapa sira zakara nutur sapa an-nadhim fi hadzal baiti ing dalam iki bait arba'a syu'abin ing papat pira-pira cabangan fayuqulu mongko den ucapake ala nadhmi ing atase runtute perkara sabako kang wis dingin apa ma
Apa wa syu'batu? Wa syu'batu utawi cabangan. Wa syu'batu utawi cabangan asadi satu kang kaping 6 wa salasuna lan 30. Iku adaul amanati nekani amanat ila mustahiqiha maring wong kang ngehaki amanat. Wong kang ngehaki amanat. Qala dawuh sapa Allah taala. Innallaha temen sedune Allah iku ya'murukum perintah sapa Allah ing sira kabeh. Perintah sapa Allah ing sira kabeh. Antu adu ing yen to nekani sira. Antu adu ing yen to nekani sira al amanati ing pira-pira amanat. Al amanati ing pira-pira amanat. Ila ahliha maring ahline amanat. Cabangan iman yang ke-36 adalah kita diperintahkan untuk mendatangkan suatu amanat. Kalau kita ini dipercaya dalam suatu amanah, maka kita wajib menjalankannya, wajib menyampaikannya. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, sesuai dalam perintah dalam Al-Qur'an. Wa qala dawu sapa an-nabiyyu Salatun utawi perkara telu. Salatun utawi perkara telu iku man utawi wong. Iku man utawi wong kunna kang ana sapa man. Kunna kang ana sapa man iku fi ing dalem man. Awahidatun tawa siji. Awahidatun tawa siji min hunna saking salas. Falyatazawwaj mongko becik ngrabiya sapa man. Mongko becik ngrabiya sapa man minal huril aini saking widodari kang blolok-blolok mripate. Saking widodari kang blolok-blolok mripate. Haitsu syaa ing dalam sekirane karep sapa man. Nek enek wong, nek iki enek telung perkara, ketika seseorang itu mempunyai 3 perkara ini atau salah satu saja dari 3 perkara ini, maka kalih Gusti Allah dipersilahkan untuk menikahi bidadari yang engkau kehendaki. Pira wae sing diae milya dhewe. 3 perkara ini apa? Rajulun rajulun rupane wong lanang, rupane wong, rajulun rupane wong. Uktumina kang den percaya sapa man, sapa rajul, kang den percaya sapa rajul. Ala amanatin ing atase amanah. Fa adaha mongko nekani sapa rajul ing amanah. Mongko nekani sapa rajul ing amanah. Makhafatan krana wedi. Makhafatan krana wedi Allah ing Allah taala. Diberi amanah oleh masyarakatnya, diberi amanah oleh lingkungan untuk dijadikan pemimpin, lalu dia menjalankan amanah yang diberikannya itu dengan baik. Wah iki ku karo Gusti Allah kei fasilitas kon ngrabi widodari sak karepe. Wah ini berat. Wong kadung dikai amanah, wong kadung dadi pemimpin iku kon napa niki wau kon melakukan amanahnya dengan baik itu perkara sing sulit. Wong nek kadung yang dhuwur niku godaane rena-rena. Ibarate wong numpak wong menek apa kuwi? Menek klopo ya. Ya. Wong menek klopo to menek apa yang dhuwur. Nek yang dik meneke kuwi kira-kira 2 meter, 3 meter ini sesuwilir silir. Angine enak. Kok nek mundak dhuwur. Angin iso mundak banter. Godaane akeh. Nah, ketika seseorang akan dijadikan suatu pimpinan atau diberi amanah jadi pimpinan, iki godaane niku nggih kuwat. Kon amanah niku nggih sulit. Nek iso amanah, wah istimewa banget. Istimewa banget.
Sing nomor kalih. Warajulun lan wong khala kang ngapura to kang ngeculake sapa rajul. Khala kang ngeculake sapa rajul angka tidi saking wong kang mateni rajul. Nek wong sing berniat jelek akan membunuhnya terus dimaafkan. Iki sesuatu yang istimewa. Warajulun lan wong qara kang maca sapa rajul fi duburi kulli sholatin ing dalem sakwuse saben-saben salat Qul huwallahu ahad ing surat Al-Ikhlas ihda asyrata ing 11 apane marotan ambalane. Sing nomor 3 niki sing ketoke penak tapi yo angel. Nggih niku maca wong sing gelem maca setiap bar salat maca surat Al-Ikhlas Qul huwallahu ahad sak tutuke ping 11 setiap bar salat. Niki wong telu niki sok bakale akan dipersilahkan memilih bidadari yang menjadi pasangannya sesuai dengan keinginannya. Kon milih. Nah, kula riyen niku tau oleh amanah dadi ketua Ansor kecamatan. Kuwi ya dipaksa. Akhirnya wis rumangsa gak kuat kula. Akhirnya sing periode berikutnya pilih konferensi berikutnya pilihan toh. Ngono kuwi lho kok kula menang neh. Padahal wis kula muni moh-moh rasah pilih. Lah kok kula dijok dene menang neh. Terus aku langsung kula mengundurkan diri, saya tidak siap. Terus akhir pilihan neh. Bose pilihan jenengku muncul neh menang neh. Jadi wis sekali lagi saya tetap tidak siap tahu. Terus akhirnya putaran ketiga. Dari situ jenengku wis gak ditampilke. Mergone wis 2 kali menyatakan tidak siap. Jadi pemilihan ping telu kuwi, pemilihan ketua Ansor ping telu. Jadi 3 kali putaran, biasanya kan ping 2. Jadi 3 kali putaran. Rawahu riwayatake hadis sapa Ibnu Asakir. Wa makna hadzal hadis utawi maknane iki hadis iku idza ijtama'a ing dalam nalikane dadi kumpul. Ing dalam nalikane dadi kumpul apa salatu khisalin. Telu pira-pira pakerti. Fi syakhsin ing dalam wong ing dalam awak-awakan au khoslatin utawa pakerti wahidatin kang siji au khoslatin utawa pakerti wahidatin kang siji fakot halibloko falyatazawwaj mongko becik ngrabiya sapa sakhs minal khuri saking widodari ma ing perkara aroda ma ing endindine widodari aroda ngarepake sapa sakhs minal adati saking wilangan. Dari piroe karepmu milih sing ndi ya sak karepmu. Ketika seseorang itu memiliki 3 perkara tadi atau salah satunya saja. Khoslatun utawi ya. Khoslatun utawi pakerti siji khoslatun utawi pakerti siji iku rajulun wong utumina kang den percaya sapa rajul ala amanatin ing atase amanah fa adaha mongko nekani sapa rajul ing amanah mendapatkan amanah terus dijalankan amanahnya itu makhafata iqabillah krana wedi siksane Gusti Allah
krana wedi siksane Gusti Allah. In huwa lamun utawi rajul iku khona cidra sapa rajul fiha ing dalam amanah, maka dijalankan sebenar-benarnya karena dia takut atas siksanya Allah ketika dia berkhianat. Wah niki yang pertama mau. Sing kedua, wa khoslatun utawi pakerti siji iku rajulun wong afa kang ngapura sapa rajul angka tilihi saking wong kang mateni rajul ya qabla mautihi ing dalam sadurunge matine rajul. Awafa utawa ngapura sapa rajul angka tili mautihi saking wong kang mateni ahli warise rajul. Sing nomor 2, orang yang mendapatkan keistimewaan tadi adalah orang yang memaafkan kepada orang yang membunuhnya. Pamane enek wong niku dibacok wis gojar-gojar wis kaya-kaya jelas arep mati. Nah, ketika arep mati itu melepaskan rasa dendamnya dan memaafkan orang yang membunuhnya itu. Wong sing kaya ngeten iki wong sing istimewa. Nanti akan dipersilahkan memilih bidadari oleh Allah. Jumlahe utawa jenisnya sing piye sak karepe. Ya artinya mlebu swarga. Kan. Mergo bidadari anake yang swarga. Utawa wong sing memaafkan orang yang membunuh ahli warisnya. Pamane anake, wong tuwane utawa adike masih dipateni. Kuwi kan mesti sebagai saudara, sebagai anak, sebagai orang tua mesti ra trimo. Ketika mau memaafkan itu, maka ini yang istimewa. Wa khoslatun utawi pakerti siji iku rajulun wong qara akang maca sapa rajul as-somadiyata ing surat Somadiyah. Jadi Al-Ikhlas itu nama lainnya surat as-Somadiyah. Bikamaliha kelawan sempurnane Somadiyah ihda asyrata kelawan kaping 11 marotan apane marotan ambalani ba'da kulli maktubatin ing dalam saben-saben salat fardu. Sing nomor 3 ngene iku wong sing gelem maca surat Al-Ikhlas ping 11 setiap bar salat fardu. Jadi surat nami-namine surat niku kuwatah tidak ya enten sing surat kuwi mempunyai satu nama saja. Tapi enek sing satu surat itu mempunyai beberapa nama. Kayak Fatihah. Kayak mau Al-Ikhlas mau Al-Ikhlas sing kondang Al-Ikhlas. Enek neh As-Somadiyah. Saya enek neh napa niku? Al-Masad, enek Al-Lahab dan wis wakeh. Dan jadi semakin utama suratnya niku semakin banyak namanya. Fatihah niku kuwatah namine. Umul Quran, Fatihah kathah lah. Saking mergo ra hafal muni akeh ngene wis. Enak niku surat Al-Qasas. Surat Al-Qasas ini enten sing mastani surat Musa. Surat Musa. Niku Habib Lutfi sanjang ngoten surat Musa no diprotes. Yang Quran itu ora enek jenenge surat Musa. Yo bener sing Quran sing dicetak niku gak enek. Tapi dari beberapa tafsir itu mesti enek surat iki wakilah diarani iki terus kadang jenenge iki. Qasas niku enten sing ngarani surat Musa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syu'batu
utawi cabangan as-sabi'atu kang kaping 7. Wasalatuna lan 30 iku tarku qatli adamiyin ninggal mateni menungso. Anak Adam berarti menungso. Ninggal mateni menungso. Muslimin kang muslim. Ora mateni wong Islam. Jadi perangan mateni ku yo enek perintahe, tapi mateni wong kafir sing musuhi. Wong kafir sing musuhi. Nek kafir sing gak musuhi yo gak. Kayak kita di Indonesia ini hidup bertetangga baik-baik dengan sesama napa niku sesama manusia, sesama senegara, beda agama nih, kuwi ora apa-apa. Kita aman-aman saja. Meskipun agamane beda-beda. Lah kuwi ora oleh dipateni, ora oleh diperangi. Nek diperangi niku dipateni salah. Pokok wong muslim ora oleh dipateni, apa lebih-lebih wong muslim. Pokok sing oleh dipateni, sing oleh diperangi niku wong kafir. Qala dawuh sapa Allah taala. Waman utawi sapane wong iku yaqtul mateni sapa man. Mateni sapa man mukminan ing wong mukmin muta'ammidan hali sengaja fajaza'uhu mongko utawi piwalesiman iku jahannam, neraka jahannam. Kok enek wong mateni wong Islam mateni niku mau dengan secara sengaja. Nek yang gone kepolisian ada unsur kesengajaan atau direncanakan niku dawuh Gusti Allah fajaza'uhu jahannam. Masya Allah. Urusan perkara sepele ngono ae mateni. Iki wong ngoten iki piwalese benjing langsung tenggene neraka. Wa qala dawuh sapa Allah wala taqtulu lan aja mateni sapa sira kabeh. Aja mateni sapa sira kabeh an-nafsa ing awak-awakan. An-nafsa ing awak-awakan allati rupane nafas harama kang ngaramake sapa Allah illa bil haqqi angin kelawan hak. Aja mateni wong sing dimulyakne atau sing diharamne karo Gusti Allah untuk dipateni. Kecuali kalau membunuhnya itu memang karena dengan hak, membunuhnya dengan hak. Contohnya napa membunuh dengan hak iku? Contohnya wong sing dihukum. Sing mateni pemerintah. Jadi kan enten hukum mateni ini kan enten teng Islam nggih. Tapi yang harus bertindak itu pemerintah, bukan awake dhewe sebagai rakyat biasa. Jadi napa-napa nggih eksekusi apapun, denda napa mawon niku sing menjalankan itu adalah pemerintah. Ora oleh awake dhewe langsung bertindak karepe dhewe. Jadi pamane nek kaya maling wong nyolong niku dipun tugel tangane. Hukumane wong nyolong niku ditugel tangan. Lah sing nugel iku ya pemerintah. Ora terus tanggane nugel ngoten. Kowe bar maling yang nggonku tekene tak tugele, ya gak oleh. Nah, jadi sing berhak niku adalah pemerintah. Niki sesama muslim nggih, sesama muslim. Sesama anak bangsa nggih ngoten padha-padha wong Indonesiane padha-padha penduduke meskipun beda agama ya ora oleh syukur mateni. Waqala dawuh sapa Rasulullah a'dhamul kabair utawi luwih agung-agunge pira-pira dosa gedhe utawi luwih agung-agunge pira-pira dosa gedhe indallah ing dalem ngersane Allah
iku qatlun nafsi iku qatlun nafsi mateni awa-awaan iku qatlun nafsi mateni awa-awaan lebih besar-besarnya dosa besar yang paling besar adalah membunuh manusia. Wong hewan kuwi lho nek hewan sing dilindungi nek sampai mateni hewan sing dilindungi kuwi wah iso kasus apa maneh menungso. Faman mengko tawi sapane wong iku qatala mateni sapa man nafsahu ing awak dhewe man bisikini kelawan lading la tazalu mongko ora gingsir sapa al malaikatu malaikat iku tuti'anuhu nyuduk iku tat'anuhu nyuduk sapa malaikat ing man iku nyuduk sapa malaikat ing man bitil kasikin kelawan mengkono-mengkono lading fi audiyati jahannam ing dalem pira-pira jurange neraka jahannam. Nek enek wong kok mateni awake dhewe bunuh diri dengan cara menusuk pisau ke tubuhnya, maka nanti malaikat itu tidak akan henti-hentinya menusukkan pisau ke tubuhnya orang itu di surga, di neraka, enak men. Tenggene neraka. Jadi kok enek wong bunuh diri dengan apa ki mau pisau, besok juwo terus karo malaikat. Iku teng neraka ngoten niku teng jahanam. Wa in alqa lamun nibaake sapa man. Lamun nibaake sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Mimakanin saking panggonan. Hatta yamuta sehingga mati sapa man. La tazalu mongko ora kingsir. Sapa al malaikatu malaikat. Iku tulqihi nibaake sapa malaikat ing man. Min syahikin saking panggonan dhuwur. Ilawadin maring jurang finari ing dalam neraka. Kok enek wong bunuh diri wis penake ngoten mawon. Enek wong bunuh diri dengan cara nyeblokne awake menjatuhkan dirinya dari tempat tinggi. Pamane munggah hotel 17 lantai ke-27 kon dhuwur nyeblok apa kuwi? Ya nyeblokne awake dhewe. Ngeblakne sret, geblak mati. Kuwi sok nyanggone neraka akan diceblok-ceblokne karo malaikat. Jadi akan dijatuhkan oleh malaikat ke jurangnya neraka. Nauzubillah min dzalik. Wa in alaqa lamun gantungake sapa man. Ya Allah, gantungake sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Bihablin kelawan tampar. Fama ta mongko mati sapa man. Layabrahu mongko ora lebaran sapa man. Iku mu'allaqon den gantung fi judhu'ain ing dalem blandar. Min narin saking neraka. Nek enek wong mati bunuh diri dengan cara digantung. Cara menggantungkan diri dengan cara menggantungkan dirinya, maka itu nanti ketika di akhirat dia selama-lamanya akan digantung di blandare neraka. Ora blandar omah, blandar neraka. Nauzubillah min dzalik. Wa ing qatala lamun mateni sapa man ghairahu ing liyane man bi ghairi haqqin kelawan tanpa hak la tazalu mongko ora gingsir sapa al malaikatu malaikat
ora gingsir-gingsir sapa al malaikatu malaikat iku tudbihuhu beleh sapa malaikat ing man bisikinin kelawan lading minarin saking neraka wa hakadzalan sak teruse bal jaza mongko ta piwales iku min jinsil amal saking jenis amal nek ana wong kok mateni wong liya ana wong kok mateni wong liya tanpa ada hak, sing hak kan contohnya wau kula aturaken, iki tanpa enek hak kok mateni, maka ngerampok, bapaknya ngerampok utawa ya kuwi mau geger apa perkara sithik ngono, mateni, maka nanti di akhirat dia malaikat itu tidak henti-hentinya menusuk atau menyayat-nyayat dirinya dengan pisau dari api neraka. Na'udzubillah min dzalik. Terkait wong bunuh diri niku nggih. Wong bunuh diri niku nggih pancen godaane setan. Niku dituntun kalih setan, dituntun. Wong termasuk wong putus asa. Yes. Lah pripun ngoten niku ya panggah Islam, nggih. Panggah Islam. Meskipun bunuh diri niku perbuatan ingkang salah berdosa, tapi nek enten wong bunuh diri ya panggah diopeni kaya wong Islam selayaknya. Enten tiyang niku sakit. Naudzubillah min dzalik. Iki cerita nyata. Enek wong niku sakit, wong lanang. Sakit ora waras-waras. Terus nelongso, anake cilik-cilik. Anak cilik-cilik sing nyambut damel sing istri. Pada saat itu baru saja wong niku ya isuki wong niku dituturi karo tokoh setempat. Ya omong-omongan lah, cek omongan ya sifatnya ngancani terus karo nuturi tokoh setempat itu. Sing wedok pada saat itu gak enek sing anak-anak cilik-cilik yang sekolah, sing bojone sing wedok kuwi semaan yang masjid. Sing wedok semaan yang masjid. Lah sing wedok sing tokoh setempat kuwi mau mantuk, sing wedok simpangan karo sing wedok ya mulih. Wis kadang waktu gang sedilu ngono, sing wedok kuwi mulih. Basa teko omah ngerti bojone gantung yang pawonan. Bocah anake pinter-pinter sing wedok ya ngaji kuwi mau. Ngeten iki dadi kula panjenengan panggah nyuwun perlindungan saking godaan setan. Godane setan niku kados ngoten niku pintere nek nggodha menungso. Kadang kita tidak sadar bahwa kita ini sedang digoda setan. Dijerumus nih setan itu kadang-kadang ora sadar. Cara ning nggodha niku walus. Cara ning nggodha niku halus banget. Saking halus ya awake dhewe mboten sadar nek niku ternyata setan. Ketoke ngono nglakoni apik. Ketoke nglakoni apik. Ternyata kuwi mau ujung-ujunge ternyata dijerumus nih kalau setan. Ya, niku saking aluse godaan setan. Wasyu'batu utawi cabangan. Niku cik sakniki rung benjing nek enten dajjal. Wah iya. Luwih ngeri malih. Mulane nek bar tahiyat ditambahi donga Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Tambahi malih ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Duhai zat yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hatiku untuk agamamu. Ya mulayyinal qulub layyin qalbi ala ta'atik. Zat yang melemaskan hati,
lemaskanlah hatiku untuk taat kepadamu. Niku nek bar tahiyat nonton kok sadurunge salam diwaca. Wa syumbatu tawi cabangan asaminatu kang kaping 8 wa salatuna lan 30 iku al ihtirazu ngreksa fil akli ing dalam mangan warsyur bilan nginum anil harami saking perkara haram. Cabangan iman sing nomor 38 jogo diri kita dari makanan dan minuman yang haram. Ojo gampang-gampang jikuk panganan atau jikuk minuman sing bar dijukuk nggone sapa ki? Ah, urung roh kok wis dijikuk. Dawuhipun Kanjeng Nabi kala sapa an Abi Bakrin saking Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu qala sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu la yadkhulu manjing al jannata ing swarga apa jasadun jasad hudhiya kang den pakani apa jasad biharamin kelawan perkara haram. Dawuh Kanjeng Nabi ora bakal mlebu surga jasad awak sing awake kuwi pakanane perkara haram. Makanan yang dimasukkan dari jasad itu loh kok dari perkara-perkara sing haram maka tidaklah masuk surga. Na'udzubillah min dzalik. Maka dipun ngatos-atos napa ingkang badhe dilebetaken dhateng diri kita ini. Begitu juga untuk keluarga kita. Ku anfusakum wa ahlikum naro kan. Dawuh Gusti Allah, jagalah dirimu dan keluargamu. Dadi aja ora mikir awake dhewe tok ya mikirne keluargane niku wae. Dadi terus malih wong nek panganane haram niku atos atine, ora nampa nasihat, peteng atine. Dadi kok wangel diomongi, nah niku bisa jadi ada sesuatu perkara-perkara haram. Kok penak diomongi, ya niki halal. Dah. Maksudnya ngeten. Ketika enek dituturi ayo mlebu agama Islam, diomongi ngoten mlebu agama Islam, ayo salat. Iki kok angel? Nah, bisa jadi ada beberapa faktor makan haram yang masuk dalam tubuhnya. Mergo wong nek perkara haram sing mlebu nyanjur awak kuwi angel tuturane. Atos atine niku angel tuturane. Ora nampa nasihat. Dan juga syarat ditompone salat dan gini Sulamut Taufik niko syarat ben salate ditampa setelah melakukan syarat dan rukun dengan benar, tata caranya benar, ada satu supaya dilanjutkan ada beberapa syarat supaya diterima sholatnya. Sholatnya iso sah tapi rong karuan ditampa. Nek pengen ditampa iku kudu memenuhi beberapa syarat lagi. Nek syarat sing kudu dilakoni ben di sholati ditampa. Salah satunya adalah apa yang ada dalam tubuhnya ini harus dari perkara halal. Ojo sampai enek sing haram. Pakaiane, sajadahe. Sapa nek nggawa pulpen ya pulpene. Napa serban ya serbane. Terus sing dilebokne berarti inumane, makanane. Niku syarat ben ditampa salate. Tambihun yang bagi sayukjo lil abdi keduwene kawula idza kala ing dalam nalikane mangan ainda ahadin
ing dalam sandingi wong siji min ikhwanihi saking pira-pira kancane ahad abad saking pira-pira kancane abad apa ayakula yen to ngucap sapa abad ba'dal firahi ing dalam sausi rampung minal akli saking mangan ma ing perkara ista'malahu kang nglakoni ing ma sapa asy-syekh Afdoluddin rupane Syekh Afdoluddin Al-Azhari wa huwa utawi ma iku Allahumma duh Allah ing kana lamun ana apa hadat ta'amu iki panganan iku halalan halal fawassi' mugi jembarake tuan ala sahibi ngatasi wong kang duweni ta'am wa ajizu lan mugi bales tuan ing sahib mugi bales sapa tuan ing sahib khairon ing bagus wa ing kana lamun ana apa ta'am iku haraman haram au subhatan utawa subhat faghfir mugi ngapura tuan lima ring ingsun walahulan maring sahib wardo lan ngridhoake tuan anni saking ingsun ashabat tabaati ing pira-pira kang duweni hak yaumul qiyamati ing dalam dina kiamat birahmati kaya arhamar rahimin. Jadi seyogjanya ketika kita itu memakan makanan dari teman kita memakan dari awake dhewe mangan sing mangan kuwi mau nek ngekeki wong seyogjanya kita itu sadurunge mangan kuwi ndonga. Kaya sing didongakne, kaya sing diucapne karo Syekh Afdoluddin. Dongane pripun? Allahumma in kana hadat ta'amu halalan hawassi' ala sahibihi wajzihi khairan. Ya Allah, apabila makanan ini adalah makanan yang halal, maka luaskanlah kepada orang yang mempunyai makanan ini dan balaskanlah dengan balasan yang baik. Tapi wa in kana haraman apabila ini merupakan makanan yang haram atau subhat ampunilah saya dan orang yang mempunyai makanan ini dan berilah ridho kepada saya di hari kiamat nanti. Paling ora sadurunge maca bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Niku lho jenengan niku angan-angan dungane niku barik lana karo wakina. Barik lana itu artinya ya Allah berkailah kami dalam makanan ini, makanan yang sudah Engkau berikan kepada saya, wakina adzabannar. Dan jauhkanlah kami dari neraka. Mergone mudah banget makanan itu bisa memasukkan kita ke api neraka. Sebab panganan kuwi lho iso ndadekne awake dhewe mlebu neraka. Mergone wong rakus ya gara-gara panganan. Wong serakah iso korupsi ya gara-gara panganan. Ngoten lho nggih. Ya Allah Karim. Nika penate kula aturaken nalikane ngaji bar subuh. Kula aturaken malih. Termasuk sesuatu yang enggak selayaknya
Enggak enggak kudune awake dhewe pangan. Niku perkara sing ora disiapne gawe awake dhewe. Enek perkara sing makanan, produk makanan jelas halal. Maksudnya makanan ora kok babi lah. Carane halal. Telo ya telo. Enek telo, enek apa semangka, jeruk, mesti ya jeruk, lengkeng, anggur. Iki makanan sing enak. Ini makanan tapi tidak disiapkan untuk kita. Maka kita haram untuk mengambilnya. Ojo gampang-gampang dijukuk. Ojo gampang-gampang dijukuk. Kecuali niku nek wis dipersilahkan. Wis monggo pun halal sedaya niki. Halal sedaya. Mboten napa-napa. Tapi nek dereng napa niku mboten enten ucapan ngoten niku kok dipendet, maka itu bukan milik kita dan bisa menjadi niku dadekne dalan mlebu neraka. Tanda. Contone kaya nalikane jagung bayi wis ya, jagung bayi. Jagung bayi sapa neh ya sing acara rada dawa niku napa to? Apa kuwi? Manten. Jagung bayi atau buah manten ngoten niku nggih. Buah manten. Buah manten kan ana hidangan-hidangan teng mriku. Piringan nggih untuk kotakan. Nek kotakan niku berarti kan kuwi mau pangan kenek, gak mau pangan kenek. Ngoten mau go mulih kenek, mau pangan yang kono kenek. Wis kasare kan ngoten. Nek piringan kuwi berarti panganan yang kono, aja mau ada tas. Ngoten nggih. Wis. Kuwi cara sing duwe iso ngomongi ngoten. Kuwi nek diadahi piring, kuwi panganan yang kono, aja mau go mulih. Lah wong acara jik sore, kok bengi jek enak acarane. Lha gedang-gedang dilobokne tas. Niku mlebokne ngoten niku haram. Mergone kuwi ora digawa mulih, tapi kon teng mriku makme. Semanten ugi sing biasa nggih, ya khataman ngoten ya khataman Quran ngoten. Tapi biasanya khataman Quran niku diumumne sing duwe niku wis kono-kono monggo dibeto. Tapi yo nanti ngali. Ngono kuwi mau munine ngono kuwi karo guyu apa karo mecucu. Munine ngono kuwi mau kadung wong kadung nggawa kabeh. Wis kadung diwadai kabeh akhire iso gak iso nggih mboten napa-napa. Lah niku yo rada haram niku. Ngoten nggih. Lho niki estu ketoke ngoten menjadi apa nggih umum, tapi niki perlu kita dandosi, kita benahi. Nek wis oleh berkat, ya ampun, kecuali monggo sing wonten dipun beto. Ya niku berarti salah. Tapi nek sing duwe niku mboten muni ngoten nggih, ampun kita lebetaken. Krana niku mau mlebu jero weteng. Nek mlebu jero weteng dadi daging, lha kuwi mau nek enek jasad sing enek perkara harame ora bakal mlebu surga. Lha nggih. Apunten niku. Wau, riyen nggih nate kula aturaken. Kula ngimami tahlil. Sanding kudu sing duwe omah. Aku dikai berkat loro kula ya emoh. Iki wong iki sandingku iki ora berhak untuk memberikan saya. Wong untuk berkate kono, kecuali berkate kono dikekne aku. Dek gak nampa berkat, ya gak apa-apa. Paham nggih? Jadi iki wong nyasandingku iki kudu sing duwe omah, padha-padha tamune, padha-padha diundang. Ya karepe ngono kira-kira aku sing ngimami aku oleh tak berkat loro biasane. Iki terus berkat kula dikeki loro. Lah kudune sitok-sitok kabeh. Lah ngeten iki kudune kula ya moh nampa. Nah, mergo sing ngekeki ora melok duwe hak. Niki gawe njaga kehalalane panganan sing kita lebetaken. Kecuali mengke niki diutus pake sing gadah griya jenengan kalih. Lah niku halal pol niku.
Niku halal pol. Kon njaba ditambahi sak kerenjang ya halal pol. Niku sing duwe omah. Nah niki mila saking niku jenengan nggih ngoten. Nah, jenengan kok gak duwe omah ya ora usah nambah-nambahi nggone wong. Kudu teke dhewe. Kadang niku nggih enten ngapunten, kadang niku enten. Apa kuwi jajan ngene kene diblek-blek ning nggone kanca-kancane ngono. Ora melok duwe. Nah, kecuali bro njaluk halale ya ora apa-apa nek ngono. Nggih. Sedaya niku kembali lagi kangge ngati-ngati aja sampai enek sing mlebu nyang jero weteng perkara sing haram. Apa maneh kuwi engko sing mangan anake. Awake dhewe mangane sak pira to niku? Paling ya setengah piring sak piring. Lah mengko turane sing mangan anak-anake. Lah engko nek anake omongane angel kok jenengan gepuki. Padahal goro-goro jenengan dhewe. Nah, ya wis kita mboten lah kita belajar niku. Wayang bagi pun ngoten yen. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.